Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa-siswi SMP IT Nuridaya Surakarta, sugeng pepanggihan ana ing piwulang basa Jawa. Piye kabare? Muga tansah pinaringan kasarasan. Ana ing kasempatan iki kita arep sinau babagan pawarta basa Jawa utawa berita basa Jawa. Monggo para siswa-siswi bisa nyimak materi iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah siswa-siswi SMP IT Nuridaya Surakarta, ana ing kasempatan iki awake dhewe bakal sinau babagan pawarta. Standar kompetensi ana ing piwulang iki yaiku siswa bisa paham maca nulisan ana ing berbagai ragam basa Jawa. Kompetensi dasare yaiku siswa ngrungokake pawarta sing digiyarake ana ing media elektronik. Indikatore nyebutake pokok-pokok berita, banjur menehi tanggepan berita ingkang sing wis dimirengake. Nilai pendidikan karakter kanggo para siswa supados siswa nggadhahi raos tanggil jawab utawa rasa tanggung jawab, disiplin, kreativitas lan cinta tanah air. Apa to kuwi tegese pawarta? Pawarta yaiku informasi anyar sing diadarake ana ing tulisan, lisan utawi media elektronik kanthi jelas, aktual, enggal lan narik kawigaten para khalayak. Ciri-cirine pawarta sing apik, sing sepisan yaiku aktual, enggal ing masyarakat. Sing angka 2 yaiku nyata lan jujur. Angka 3 narik kawigaten kangge sing mireng utawa sing ngrungokake. Basane singkat, padhet lan bisa dipercaya. Unsur-unsur pawarta iku ana 5W, 1H. Apa tegese? 5W what menapa? Tegese apa berita utawa kedadian sing lagi aktual ana ing masyarakat. Who sinten? Tegese sapa sing ana ing pawarta kedadian kasebut. Where tegese wonten pundi utawa ana ngendi pawarta kasebut kedadian. When tegese kapan pawarta kasebut kedadian. Wi kenging menapa tegese kedadian ana ing pawarta kasebut. Who kados pundi maksude yaiku kepriye kedadiane ana ing pawarta kasebut. Anggone maca pawarta, intonasine kudu vokal sing kedah trep, sing cekap, ora migunakake dialek sing salah utawi daerah sing ora trep karo kahanane. Cukup semene anggone sinau basa Jawa ing kasempatan iki. Muga-muga ana manfaate. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.